gak untung ketemu sama ndek ini. Ki lho, sampean akhirnya oleh bantuan. Ya Allah suwun baik aku sampean daftarno tebak OTT ini juwas lek Untuk aku sing daftarno, Mak. Iki ancene wis untuk kono dhewe jenenge sampean metu. Sampean mek karek anu tok, Mak, apa jenenge? Difoto ambek nggawa kakak, ambek KTP nang kelurahan iki mangkon gawakno aku tutuk kelurahan. Duh, beras 10 kilo cek aboti koyo ngene iku. Ngene iki, ngapi-ngapiki. Engko lek gak oleh kok aku dielek-elekno. Kalau mi biasa aku oleh tiba yo. Oleh iki lho. Ya wis sik ngono. Heeh. Abah suwun. Ya. Alhamdulillah, ada aku tas tuku beras ya. Lain lumayan tah. 10 kilo hari. Apa itu? Dut. Apa, Mak? Aku lelak oleh bantuan untuk kelurahan. Terus 10 kilo, tapi aku kemari nempor Dut kan gelem ngenteni Dut. piro iki regane? 150 ae wis sakjane 100 ribu. Mah lek iso mek 100 sae tak tambah 2000. Gila ya gak tabrak sakmene kan kon tuku 100 edan lek Sampeyan kok oleh bantuan aku liyane gak tau oleh. Kok enak temen sampean ambek Sri. rezeki-rezekian Tar tak luwah brake iku. makanan wong kono wis dirabi kong wong merat aku sik bingung bantuan ae. Ya iya, ya dhewe ya, duit dhewe bantuan ya dhewe. Belum tangga iki. Enggak, pokoknya lek iso 100. Duit cash. Tak utang sik. Nah, aku gesek lereng gesek wegah. Ora kate kon mlebus ngono katene digesek-gesek. Ya wis kono, dolen ndek omah wong ngono. Enak temen. Liyane Sri ambek Mak Narole. Aku kok gak tau oleh, he. Pilih kasih ancane Pak RT ku. Abah RT ku nglamak ditenono.